Orang apa gawe gawe dhewe? Tetel dhewe. Wah. Iya. Iya. Ayo lumajang loki. Ayo lumajang iki le. Ah. Ayo le tetel lo. Iya, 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 iya. Bakak gawe. Apa iki mabuk ngeludak saya Mas Agib le kurang tak tambahi Mas Agib mencari jalan sampel gak suka aku seret bu bakal majuan hei majuan hei oh ya apa ini majuan Mas Agib aduh lo iya eight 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 iya Ada. Hati-hati le. Riko bawel. Tenoger habiskan pribadi as ya ah why yo ah sindu dukung oleh Mas Pacar sindu dukung macan le macan le macan le aduh lo maju lagi oh
Sini tokum pribadi pasinan ais singo sida do ais ado ah rumah tono yu apa ana potong yo Mas Anggit. Ais. Oh. Pembarong ternasional. Oh. Bagus Mas Hirian. I don't know. I get. Lendiran Lemonoran lor ono lo wetane pager wong kok bingung iku go ngalor rek sinte anggit iku go ngidul lho gak masalah nah iki barang iki lho. Kurang gede, ayo ikutin. Tambah nogit. Sarip tambah os. Lo, sarip. Mulai
Oh. Jangan cari tabai momen satu itu. Cari tabai momen, Mas. Ois. Hei ya. Hei. Hore. Ae ae ae. Wah. Ah. Ayo. Ayo. Lo. Ah. Ndak sih momen cari. Kalau yayang mah yo ei dua dasarif cakrat duwe jale berdaya wes sare dijual beda wes titik Mas Arif wes sini kerang lu. Yo, ayo git, ojo kaget soal lawis, beda beda wis. Out, yeah. Yo, ojo khawatir, jahitan kawat, yo, semongsor liwat, out. Mas teman. Oh.
Banyumas Imam. Sarip timbangan, timbangan, timbangan. Ho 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 ho. Ho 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 ho. As as as. Sari metu. Ono jago kecil, ono kacang kecil. Sini tegir le. Ah. Cari tak mampu. Sip. Masuk. Wah. Ayo gir. Hey. Ayo le. Ah. Ayo le. Ayo gir. Besipan Pembarong Sukosari Delen Dewan Pembarong Sukosari Delen Dek Sejambero. Ho ho ho. Besipan Tuhana Ojo Jemacem Ais Sindui Sukosari Ais Gantengale Out. Marine mas tentu marine, ojo macam-macam, baru misalnya, mas tentu, mas tentu, oke, siap, sini pak Sirian barang, ais, ho, ho. Lipat. Ah, ojo sing isine aku le. Nang jajake le. Yo. Oke, Mas Lipat. Cewek lara katakan le. Harus. Ojo ngale kon. Harus. Kari teltu hari ini. Harus. Oh.
Teltu. Ayo Mas Teltu. Mari negari Iwan, Yandi Iwan. Sindi Alos Mas Sirian. Oh. Ayo ger. Mas Teltu. Mas Teltu si. Gere. Ah. Iki sing duwe Ponorogo rek asline rek. Ponorogo turuan iki. As. Mas Redu iki. Ah. Turu pisan kok kate ajojing kok di omah as ah ai tentu out yo ah out lo ais gulungnya mas, gulungnya biasa ya mas. Gerakannya sanu, ais, ayo mas tentu, bos sanu, ais, ya, lo, ye, ayo tentu, yo. Dak tutus pas tentu. Out. Ayo Mas Iwan, sindi Alas Mas Sirian. Ayo Mas. Ojo di sini Mas Iwan, tuan rumah. Mas Iwan.